asli wong boe. Sasena Audio Sumber tentunya Indonesia matur thank you. Ringin bagus Kecamatan Punjo Kabupaten Kediri Jawa Timur Indonesia. Wong bagus tak jalo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pancoba arep tumeka ngendi katresnan ento aku sliramu ratia koni senadyan donya ra iso nampa bakal tak joko yen turu kapisah ning kakuwasa. Satrio bagus Satrio bagus Saputro Ringin bagus bergoyang. Ada Firda Alexa Dia Veronica Brigel Pakayu Anjar Romani. Terima kasih matur nuwun Pak Karji. Sasena Audio Iya Kang Mas kowe sing tak sayang ra ilo aku kudu kelangan Kang Mas musti kaning ati dong aku si
Yen to